Buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan di subscribe, like, comment, dan share. Yang hari ini kita berada di pasar Rimbamba yang sudah lengkap dari semua berjualan. Langsung saja kita mulai. Sepertinya kita melihat seorang mbah berjualan nanas. Langsung saja kita samperin. Jadi tak mulai nanas, monggo milih. Nggih. Niki sing gede, gatal ewan, nek sing iki tapi 10.000. Monggo lah kosong. Rujake kosong nggih, Mbak. Kadang kosong gitu yo, nggih. Nek ngene tak gambar. Gambar kok tak kondas 10.000 kabeh itu. Kangen gambar ki ambek dondong, nggih, bengkoang yo. Ya, bikin apa nanas. Mulai sabian jam pinten, Mbak? Kula enjang jam setengah kasar. Iki jam-jam sore. Bang Sule jam pinten, Mbak? Sore sore, sore sore. Kula tadi maghrib. Setelah saya nggih, Mbak. Nggih mboten telat tapi maghrib ketelat. Maghrib langsung nggih. Maghrib langsung. Dalamnya bunti sih, Mbak? Terbang. Lalu hilang cacat. Mbah jadi sudah kalau Mbak umur pinten? kula bentuk wae. Pun pinten, Mbak? Tidak ro. Tidak roh. Bentuk tak kali. Pilih yang Nonton milih. Kok niku kabeh loro nggih kena. Tunggal mau. Oh, iki. Namanya sinten, Mbak? Lho, Mbah Nem, Mbah Bayi Nem nggih. Nggih. Gajah Putra pinten, Mbak? Namung tunggal. Tunggal. Nggih. Namung tunggal, putune pun kali. Putune kali. Di sekolah SMP tunggal. Teng griya kali sinten, Mbak? Jadi anak kula, anak kula iki ambek kali niku anak wadon. Kula berbalik sekolah. Nanti sekolah, sekolah mboten iki. Jangan bersekolah kok mboten. Sampun. Ibu. Mbak Kakang tesih wonten, Mbak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini tutup yang mau anak putih ya, Mbak. Anak putih tutup. Sadian kados niki dinten beto arto pinten, Mbak? Mau modal itu ya sendiri ya, Mbak. Oh, Mau modal namun titik sampai Bali ya Bali itu yo. niki kulaan apa kiam, Mbak? Niki lah. Kulaan. Udah dari Pemalang. Oh. Pak kalau mriko Niki nggih sami, Mbak, kulaan niki. Niki kan di bahasa dalam. Di bahasa ini kalau dari Pemalang. Nggih. Tutup kelihatan nggih, Mbak. Nggih, lagi di Bang Anggur nggih. Nggih kabeh anak kula njaluk duit tuku jajan nggih. Sak mboten luru bae, mboten sakit bukan nggih. Kan di Bang Anggur kan sakit bukan. Umure pun pinten, Mbak? Kula Nggih. gak ero. Sudah roh pun. Terus sehat nggih, Mbak? Alhamdulillah. Ambar dina saya. Wis iki yang Ngapun. pun, Mbak. Oh nggih. Pinten, Mbak? Kali sosok. Mboten ngagem bungkuang napa timur. Bincang mawon, Mbak. Pinten. Mbak. Derek Mbak. Derek Mbak. Jadi kan puji. Kaliwatu, Mbak. Teranggan kok. Nggih. Lah kali ngene Labuhan Siti. Oh, kali waktu. Kali masjid nih kan puji. Oh, berarti kali waktu teranggan. Oh, ngaleh. Kali waktu teranggan ngaleh. Kali waktu ombuk. Nggih. Wong wonten adek kula senteng kali waktu putih wonten. Nek ada jenise. Itu nama. Kan tenang ombok. Nggih, Mbak. Oh, nggih. Matur nuwun. Nggih.
Ben Mbah, iku rezeki. Oh, alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun sanget. Nggih Mbah, sami-sami. Amin. Kene pasti cukup enak. Nggih. Derek simbah purun. Purun derek simbah. Putra sesungguh. Nggih. Derek simbah purun. Dadah. Alah kan dalam mboten ten simbah iki. Anten tapi simbahe kerja. Alhamdulillah timbang wong nak kerja napa nggih. Malah nek kerja tuh akeh bedake malah sehat. Kula kan nggih tak pikir-pikir terus cemang nopo lali. Paling kan dapur sik-sik di banjur iki. Kan lumayan tuh nangoni putune Nangon-nangoni putune tak nangon-nangoni putune iso nangoni. Tinggal kali si Bambang kan dalam lah. Tinggal mah tak kerja ngomong. ora sejuta nek ke dalem ora kerja. Oh nggih. Kerja tinggal piye. Lah nggih. Betul-betul kerasa kok nak tengok nggih ra kerasa. Ya yo pada nggih. Ya tengok-tengok tok. Heeh. Ayo tengok-tengok. Suwun nggih Mbah. Nggih, sami-sami kula matur nuwun sanget. Nggih Mbah. Bareng Mbah. Nggih, Assalamualaikum. monggo-monggo. Waalaikumsalam. Buat teman-teman yang melintas di Pasar Kutoarjo dekat toko plastik Kartika, dilarisi dagangan Mbahnya. Mbahnya berjualan nanas, timun, bengkoang. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.